Eh, Selamat siang Intan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Bayi. Rondok ning kono nek kesel. Lah wong iki mau yo. Aku ambek bar ngobrol mbek Bunda Dewi. Lah Bunda Dewi kuwi ternyata gigi sakit. Kenapa? Mbak aku urung beraktivitas. Gigi kenapa? Gigi Bunda sakit. Bolong. Pokoknya iya, orang tuh yang dokter apa ya? Kenapa? Gigi kuwi koyo tukul neh ngono lho. Oh alah. Oh no. Terus akhirnya aku kan ijek enek obat sing dari dokter. Wis apa ngerti Bunda Dewi cocok. Iki lho Dek, sampean coba, aku kan mulai yo. Kita ini mah. Terasi lho kan. Terasi ben awet. Jadi kemarin itu untuk terasi dikei Mak Besti. Tak ngenekno kuwi terus tak santai toh. Tak deleng ning gone toples cilik. Masak karek dinggo mak glundung ternyata awet dok sampai entek. Jadi tak pasrah koyo ngene. Lah jos ya. Sampai ajur ngene gitu. Jadi lagi kemarin dapat lagi. Terus diwadahi nek wis garing diwadahi ning ada Apa ibu apa no? iki sangre lah dok. Iki kok ibu bar nyangre iki terus resik-resik omahe Mbak Indah. Terus lagi blonjo, bar blonjo terus lagi masak Intan. Dino iki ibu ape hiling. Ning ndi? Hiling nyeluk Mbah Bas. Minta dipijeti Mbah Bas, bar minta dipijeti. Terus ape njaluk kerokan. Wah, sewengi pemirsa bar kok balik desa langsung kuwilek yo kan yo. Kuwilek terus tak istirahat ngombe banyu panas. Banyu panas tak kei serai tak geprek. Tak kei madu. Itu alhamdulillah aku bubuk turuku ambek lungguh, alhamdulillah kok iso rondok penak. Lha delok kan rene kan. Sing iki warane ngene iki warane ngene lho. Lihat kan ndek cedak. Yo, apik to? Oh, ndak mundur. Nah, ndek iki diwarai carane nyoteng karo Mbak Repi toh ngene tan dipasno tan ngono. Mbak Repi apa Mbak Linda apa Mbak Mendres ya ndek iki ya? Iku Repi. Mbak Repi ngene lah tan. Repi. Oke, cus. Ih, terasi tak sredek toh. Nah, mbek diorak-arik ngene lho, Dok, Tan. Lho. Diorak-arik ngene. Nah. Iki kan enek sing apa je utuh toh, dihancurkan ngene gak apa-apa. Jadi kok awet pemirsa. Aku mencoba kemarin wis entek sak botol toh. Enak. Nah, iki ngene kok ben rondok kering. Genine cilik ae, Dok. Nah, genine kecil ae. Nah, wis nanti orak-arik. Kok nek wis selesai, Bu, kancane nyapu ning depan ya. Engko ae nek bar mbombe. Oke. Enek syaratnya pemirsa, ngancani nyapu omah ngarep, syaratnya harus wis bar mbah-mbah. Ki kuncirane malah ndi, Dok? Alamat aja. Alamak aja. Deknya aku di WA digoleki. Mbak Yun sampean ki ning ndi dek sepi, dina reneng. Aku jam turu. Bar salat kok turu. Bar salat zuhur jam 1 kene golek kado kok Mbak Repi. Iya betul. Terus ngajak Intan maem ning gone tempat kerjane Yungsri. Iya betul. Bar kuwi terus ning gone Kinara. Sik Mbok, aku tak golekno kado Repi. Mboke ning kene sik aja ning ndi. Terus enek Mas Dimas, anu mamanya Kinara anu Bu, belum pulang urung. Gak apa-apa ya Mas Dim, aku tak nunggoni ning kene ning ruang tamu lho ning ngarep pipi. Gak apa-apa, Bu. Pun teng mriki mawon. Sing karo malah kuwi Mbak Indah ngene.
Adek gak bubuk kene kena apa Tan? Intan jawab piye? Aku nggak bawa salin. Gak Mbak Indah, aku gak basalin, aku mau pulang ae ngomong-ngomong. Wong jenenge Mbak Indah kuwi seneng nek enek mbokane Rono ki apa? Nek bengi iki iso cerita-cerita ngono lho Mas. Tak rungokno iki senenge ra kaprah. Mungkin ada nggih pemirsa yang kalau ketemu ibunya, maksudnya wis dalam keadaan rumah tangga terpisah loh. Terus saya iso cerita-cerita ngono ki suatu hal yang menyenangkan nggih. Adakah di sini? Kok nduk iki urung. Kok ndekne iso kepiar-kepiar ngono. Burung iki. Loh. Nek trasis bar iki terus ombah-ombah. Kok ombah-ombah? Iya ombah-ombah. Jangan nang ngene ya. Ora ketok lah, Duk. Nah, piye lah Tan? Ini. Piye lah Tan? Nah, ini ora ketok. Wis gak apa-apa pemirsa. Nek jomplang enggak apa-apa wis. Lah piye? Loh, wis ki diwateni ning ngene to. Nah. Ini awet pemirsa, wis adem, garing. Ada awet ngambil terasi, langsung saja. Wah, agak sedeng loh. Gula ada nah ya. Iya. Wes. Wes. Oh, kurang aneh. Sedang. Sedang. Rapet insya Allah sedang kita utuh pelan-pelan. Tinggal enak loh Tun. Ada karek kurang sedikit kok. Ibu ketok. Ibu ketok Nek ibu ora ketok berarti ibu bangsa halus lah. Ibu penampakan uka. Tuh pemirsa wis diliterasi sak menit. Yes, nanti kita lanjut lagi. Saya harap resik-resik omah ngarep indah pirang-pirang dino rong resik iki. Cus. Nah, lewat kene. Nek sandal mbok gowo kan kena mbok nggo ning ngarep buang sampah to. Nggih gang sedina rong dina ngono ki wis debune wis kandel. Carane sandale ditaruh di bawah, sampahe ditaruh di bawah, pintune dikunci, sengklete dibuka, lawangnya rontok dijunjung. Nah, oke. Nah, ono. Alah. Delok. Kok koyo ngene. Walah. Wes. Intan mau nganu to, apa? Bagian nyuteng tok. Ibu sing nyapu, ngepel, ngresiki kursi kabeh. Masak nyuci ibu kabeh. Enggak, aku tak ewangi kok. Oh, mbok ewangi alhamdulillah. Ya, nek mbok soteng. Oh, iki bunyi aku jero iki aja. Ngene ketok ibu delok. Iya, wis ketok. Heh? Iya. Rena, Kok sapu? malah Kok sapu? ndang kage. Tak syuting, Bu. Rena. Omahe di rumah semut iki. Ora semut kan semut iki ta? Ya. Karo Hasim ya. Rene. Piye to, ibu iki nyapu malah mbok kon rono mbok kon rene. Wis
Ora nyeluk ibu tek, Mang. Guyu wae. Oh, Ya, koncone ibu. oh, Nyeluk alah. nek guyu kan yo kene melok guyu lah kan. Oh, carane ngono. Ketemu wong nek wonge wis ngono kuwi berarti ndekne wis menyapa. Heeh. Menyapai nek wong Indonesia cukup ngono ki nyapa. Ora harus weh. Ngono kuwi ya enek gak apa-apa. Ngono. Aku padahal nek ketemu wong ya monggo. Heeh. Matur suwun lho nggih pemirsa yang sudah memberikan resep untuk Intan. Apa? Obat flu. Lah wis mulai wah kan? Lho kan? Heeh. Pangan kotor tek. Dipangan gak iso kuwi. Ya iso jambune ora mlayu dipangan itu makakan yo Ular. ora resik. Wis teblok ketapan kan lah. Heeh. Ambek ngomongan aku. Mah Intan sing bentar ngomong. Ngomong apa? Iku nyapu ambek ngene ambekanmu sesuk ki lho. Ndek bengi selara iso ambekan nang ibu. Wis langsung ngombe obat. Heeh. Lah Intan kan sing nyontek ambek ngomong sithik-sithik ngomong apa? Ya ngomong perkara lho kan. Ngene iki sampe nek ibu tuwek piye ta? Napa? Maksudnya wis tuwek tenanan wis lakune wis anu ngono. Heeh. Sing nyaponi sapa ya sing genteni ya? Yo aku, Sok. Sampe Intan, jadi ngenteni nek ibu wis tuwek wis gak iso nyapu lah nggih Intan gelem nyapu. Ora tuwek ibuke kok malah tuwek. Iya, Dok. Ora jek enom. Lho suwe-suwe kan yo tuwek. Ora. Suwe-suwe lah yo tuwek to, Dok. Mosok nom terus. Yu Marni ora rene, Yu Marni wis ning Cuma juang. ini wis meninggal, Dok. Wis kita doakan semoga husnul khotimah. Waduh. Wes mateni kan Terus bergerak pemirsa ben metu keringete. Nek wis kadung nggih, kadung emoh nggih emoh, meneng tok meneng ae ngingeti ibuke. Tapi nek pas tukul sregepe tak tinggal dolan ning gone Mbah Yi ngono ya. Omah wis diresiki. Kasur kabeh ditata wis resik. Berarti nganggo mood ngono lho pemirsa, mut-mutan. Alhamdulillah wis iso keringetan pemirsa gobios. Gone Mbak Sri ora ramene ra kaprah. Gone Mbak Sri ora ramene ra kaprah lho, Dik Susi kok jek tutup, guys. Jek tutup. Sik. Wes, sik nang motor, sik, Dok. Wes. Belanja, Mbah. Nggih. Nggih, Mbah. Mungkin nek wis garing diobong. Kan biasane Pak Doni. Ndang anu dikeruk Dok. Kok ya peteng ya kok kene, kudune nyotenge kondi ya. Anu Mbah Dar, bojone Mbah Jono. Oh, Mbak. Bolonem. Iya. Blonjo ya gone Mbah Lam. Oh, kok kene jelas ya, Dok. Ini zaman biyen ki saurunge di tembok Mbak Indah kuwi tak pageri pring pemirsa, tak pageri pring terus enek tanduran sangkal putung. Enek tanduran-tanduran enek cemoro barang. Terus Mbak Indah apa ya wis YouTubean pemirsa terus enek rezeki terus anu Bu tak temboke ya Bu.
Iya nduk aku. Semuanya berproses ya pemirsa. Dulu tinggal teng mriki bersama Mbak Indah, Mbak Intan gitu. Terus sedikit-sedikit ngumpulno rezeki. Terus iso gawe nggone Intan kuwi diwangi Mbak Indah. Terus karo Intan bermain sosial media dan alhamdulillah paringi rezeki atas izin Allah, juga karena pemirsa yang memersani kita. Pokoknya matur sembah nuwun, tidak lupa kami ucapkan matur sembah nuwun untuk keluarga Mas Super nggih. Mas Dimas, Mae, Pae, Dek Rapa, Mbak Lina nggih. Semuanya. Yo internet juga matur nuwun. Wis tak sebut ki mang. Yo pemirsa lak wis tak sebut yo internet lho. Yang sudah saling bantu membantu, tolong menolong untuk masuk di dunia apa Tan? Masuk di dunia Areot. Ora enek dunia Areoti, dunia ini lo sosial media. Ora enek dunia Areoti gak enek. Enek iki dunia goib. Terus dunia maya, dunia sosmed, dunia nyata ngono. Nek dunia Areoti gak ada internet. Apa? Saya ngentot rara. Ibu. Gak Intan piye? Piye, Dok? Apa gak sop, Dok? Apa ndang pijet Mbah Bas aku, Dok? Apa njuk kerokan Mbah Bas ki lho mesisan ben tuntas. Giling kare jemput Ibu. Iso Tan ora iso ngentut iki digawane nggone papur lho Tan 150 lho Tan ora iso ngentut. Kok iso ngentut ya berbahagia. Anu nemdi? Anu ndi? Dek Susi awake ya kudu ra penak pemirsa. Mama Susi ben tak tiliki Mbah ngono. Lho Bu, Dek Susi dereng buka warung awake ora penak. Dek esuk makan nyetrika rene emang tak tekoki lagi usum pemirsa. Selalu jaga kesehatan ya pemirsa. Lah aku mang diingin gak loro ya, Bu. Sapa? Aku. Ya pengennya sehat terus toh, Nduk. Mosok Lagi flu. kalau flu selalu sak kayak obat, tak kayak vitamin. Paracetamol, vitamin ternyata gak mempan. Terus jadi pemirsa kongkon tumbas obat ning apotek mang. Engko ning DM tak cek eneh jenenge apa. Ya usum pemirsa aku dhewe ngono ya. Mbak Kinara gak loro ya. Ya kita doakan sehat selalu. Nek Kinara ki beler. Sik delok-delokno kamerane Ibu ketok apa ora sirahe? Sik. Iku ndak gak ketok. Wes ketok. Sirahe Ibu ketok. Wes mbah pemirsa bisa isone. Aku penting ngene iki wis kabeh wis selesai ya. Wis bar ngumbahi bar resik-resik bar iki ngono iki wis ayem pemirsa. Lah Intan kok sore pengen ngajak Ibu Nindi. Pengen Nindi lho. Mas bakso. Bakso sing kok Kinara. Berarti bakso soon dong. Panggone ning Cepu dong. Tapi ning cedek masa malam. Lah ya ku jenenge bakso soon. Berarti kok sore agendane rono. Aku ngerti Intan ku senengane bakso sing tengahe enek telore. Iya, betul. Terus minumnya jeruk anget. Iya. Wis apa? Lontongnya siji. Wis apa? Ambek kerupuk. Ambek kerupuk. Wis apa? Yes. Tapi pasar malamnya wis berpuluh enak. Pasar malamnya sudah selesai. Ya. Ya, ada lagi. Ada lagi ya menunggu. Ngono iki ketoke nganu Tan. Kuwi koyo episode film Cassandra ngono lho. Jadi dia itu koyo berkeliling ngono. Kok bar kok kene, ganti ning ndi ngono ya pemirsa. Ndek biyen nek jenengan era sak padha zamane. Ayo terus Cassandra kuwi iki biyen film telenovela ning gone SCTV yo.
Zaman semono kuwi aku lagi ngomongin Indah. Indah lagi tak ngomong lagi latihan mlaku ketokan. Berarti tahun 1999-an mungkin. Oh, apa to mbok jago to, Nduk? Iki gambar sampai sawi putih tak detikno siji ya. Pasar malam bisa anak-anak ora pemirsa. So ya nek wis jadwale ning cepu ya ning cepu neh. Pengen numpak tiang larana aku, gak wedi aku. Iya. Wes, Cita-citaku wis mak kuwi numpak kuwi ae. cita-cita ya numpak tiang lalai. Wes kesampaian kok ini pas karo Mae. Ketemu Mbak Mur juga, ketemu Mas Oni dan keluarga. Ya, ambek bojone, Mbak istrinya. istrinya. Mamae Dik Sula ya. Iya, ambil tak ambungi terus. Dik Sula. Nek nangis lho kan. Gak, ambung saiki. Saiki. Delok sosis endi? Tak elokne ngesok. Mbok kendi. Nduru. Wes pemirsa nggih langsung saya masak saja. Soalnya nek masak sop iki wis pernah masuk ning Saya Bu tak jupukno. Jadi mbok pecah saiki mosok semongkone. Ganggu awan nek pas ke mbok rumahmu. Wis langsung tak sering. Wes. Oh ya kok dicokot semut barang lho. Nek kentange barang pemirsa iki tak tambahi kentang, buncis, wortel, terus enek sawi putih to, enek gambas. Terus engko tak kekane bakso karo sosis. Iki sambel kecap, nggih. Sambel kecap kuwi kan enek irisan lombok, brambang. Ani. Iya. Wes tak kono sik. Tak kei kentang lho. Agne ketoke galang ulang tahun, mung elek sing nyanyi. Nah, sing ulang tahun ora bisa. Galang apa Guseli ya Tan ya? Gelang. Galang. Galang apa Guseli galang. Wes mari kita masak. Aku tak mami iki lho pemirsa. Ibu sopeng tan tak mami kita sampai penutupan dok ya. Ya. Soteng aku tak nggih penutupan. Wes. Mosok meja tinggu-tunggu ya ora. Nggih pun pemirsa nggih cerita. Nggih ta Dok, cerita pagi ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sehat kita paling sembuh nggih. Sing saiki lagi nandang pil kuatuk, gorokan rasane tinggu nelen sakit, ambekan rasane mengis-mengis nek tinggu mlaku. Wes. Muga-muga dan paringi sembuh nggih. Untuk pejuang garis 2, saya doakan semoga Allah segera memberikan omongan yang salih-salihah nggih. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bu Yuni pamit sik nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, bismillahirrahmanirrahim. Cus ya. Monggo nyuwun mboten. Wah, aku nawani pemirsa kok. Entan. Gak boleh nik-nik wis gede. Sampai apa mah? Aku gak mau. Aku gak mau. Aku wis kenyang. Cukup ngono. Cus ya. Heeh. Wis terus kono. Ku rambutnya sapa?